Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para kanca-kanca kabeh awake dhewe iso ngaji nggih. Senajan situasine kaya napa alhamdulillah awake dhewe kaleh Gusti Allah diparing kesempatan iso ngaji ten wulan Ramadan. Meniki wulan Ramadan niku nikelaken ganjaran sing boten ditekelaken ten yen Ramadan tenan-tenan ditekelaken ganjarane melane monggo Ramadan karek separo niku nggih. Kandung separo nani. Monggo anggen kita ngibadah kita tambah. Kita tambah-tambah ini. Anggen kita ngibadah kita eman-eman. Durung karan awake dhewe menang Ramadan malih nggih. Pompong awake dhewe menang Ramadan monggo. Tarawih aja sampe ditinggal nggih. Salatul laili sampean kobaraken. Donga disembadani tenolan Ramadan iki. Ramadhan kali Gusti Allah Ta'ala didadekno wong sing sregep ngibadah dhateng Allah Ta'ala, didadekno wong sing nglakoni perintah Allah, ngedohi larangane Allah. Niki sing paling penting. Lah niki monggo pung tasik separo niki kita gunakake ning saestu utama ngibadah dhateng Allah Ta'ala. Awake dhewe turu bengi niku pun pirang-pirang taun. Lah monggo lan Ramadhan niki turune diganti melek angge ngibadah dhateng Allah Ta'ala. Namung pinten namung setengah wulan tok mawon. Maneman wulan Ramadan saru ikolatil asharot saru japat tidak awat saru muto afil khasanat. Wis pokoke ten Ramadan niku Gusti Allah ngesokno rahmate sing mboten karawan. Pompong awake dimenangi monggo kita gunakan wulan Ramadan ing sak sudah ngibadah dhateng Allah Ta'ala. Pompong bulan Ramadan. Ngawake di turu ya sepirang-pirang tahun mawon sak niki nggih. Nyempat no niki karek setengah wulan tok mawon ditambah ibadah dhateng Allah Ta'ala. Muga-muga awake didadekno wong sing dinantin uripe dening Allah Ta'ala niki sing paling penting. Kabeh maksud dinane Allah dipun hasilaken ditohno saking sakmene panca baya nggih. Niki pompong tasih enten wulan Ramadan sampean sempatakan ibadah dan Gusti Allah nggih. Saged itikaf mboten nggih ten kamar sampean piyambak-piyambak. Awake turu ya sepirang-pirang tahun mawon. Ramadan kare setengah wulan niki monggo bak danis bila ini kita urip-urip kanggo ibadah dhateng Allah Ta'ala. Pompong menangi wulan Ramadan dereng karuan awake dimenangi malih Ramadan ini. Pompong menangi Ramadan monggo kita damel ibadah dhateng Allah Ta'ala. Muga-muga sedaya dosane awake ditingapura dening Allah Ta'ala, amal sene dipun trima dening Allah Ta'ala, dipun dadiaken wong sing sregep ibadah dhateng Allah. Traweh aja ditinggal, eman-eman traweh niku namung wulan Ramadan tok, mboten sampean mboten traweh sedina pun mboten saged nyawuri. Eman-eman saestu. Traweh niku antene Ramadan tok, apa sampean gak traweh sedina nggih pun mboten saged nyawuri. Terawih sing ajeng teko ya ndek sing taun teko niku. Dadi mulane sing saestu aja sampe pompong kita menangi Ramadan. Monggo dikateaken terawih ingkang saestu. Saged jamaah ten masjid mboten saged nggih terserah sampean ten pundi jamaahe. Nek saged aja sampe terawih ora jamaah iman-iman. Iman-iman awake dhewe masyaallah dipun paringi kemurahan kali Gusti Allah kaya ngeten diwe wulan Ramadan. Sing diwe wulan Ramadan namung umat kanjeng Nabi Muhammad tok gitu kan tapi. Liyane mboten dipun paringi. Dadi awake nggih syukur dhateng Allah Ta'ala diparingi sing kaya ngeten iki. Monggo kita damel nglakoni ibadah dhateng Allah Ta'ala. Mekaten saking kula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.